Kitab Wilangan bab 12 ayat 1 ngantos 16. Kacarito, Ibu Miriam lan Imam Harun podo nutuh marang Nabi Musa prakara wong wadon bangsa Ethiopia kang wus dipundhut garwa. Marga panjenengane pancen wis mundhut garwa wong bangsa Ethiopia iku. Pangucape Ibu Miriam lan Imam Harun. Apa Pangeran Yehuwah iku anggone maringake pangandika mung lumantar Musa wae? Apa ora iya lumantar kita uga? Mongko kang mangkono mau kapiyarsa dening Sang Yehuwah. Ana dene Nabi Musa iku luwih dening alus bebudene ngungkuli sakai wong ing salumaing bumi. Padha saknalika Sang Yehuwah banjur ngandika marang Nabi Musa lan Imam Harun sarta Ibu Miriam. Sira wong telu padha sebo menyang taruh pasewakan. Wong telu iku tumuli iya podo sebo. Pangeran Yehuwah banjur temeda ono ing sakjroning tugu mega lan jumeneng ono ing lawangan ing tarub tumuli nimbali Imam Harun lan Ibu Miriam. Sakarone iya podo banjur ngadep panjenengane nuli ngandika sak mengko sira podo ngrungokno pangandikan ingsun iki. Menawa ing sak tengahira ana nabi, anggon ingsun ngatingal marang wong iku sarana wahyu lan anggon ingsun maringi pangandika sarana impen. Ora kaya mangkono munggo abdi ningsun Musa. Iku tumemen ana ing sapadaleman ingsun kabeh. Aben lesan anggon ingsun ngandikan, lawan terus terang ora kelawan cangkriman. Malah nganti kalilan deleng pasemone Pangeran Yehuwah. Kang iku yogini siroko ora wedi nutuh marang abdi ningsun Musa iku. Ing kono mulat-mulat bebentune Sang Yehuwah marang wong loro mau sarto tumuli cengkar. Bareng megane wis pindah soko ing sak dhuwure tarub. Lah Ibu Miriam iku nandang memolo saraat. Rupani putih kaya salju. Nalika Imam Harun noleh marang Ibu Miriam, katon wus nandang memolo saraat. Imam Harun banjur matur marang Nabi Musa. Ah Dimas, dosa iki mbok aja katempuhake marang aku sak kloron, kang tumindak mangkono ing sakjroning kabodohanku. Kembak yu aja ditegakake ing sakjroning kaanan kaya bayi lair wus mati iku. Kang nalika metu saka ing guwa garbani ibune daginge wis setengah bosok. Nabi Musa tumuli sesambat marang Pangeran Yehuwah unjuke. Duh Allah, paduka mugi kersa nyarasaken piyambakipun. Pangandikane Sang Yehuwah marang Nabi Musa, saumpama diidonono raine tining bapakne. Apa ora nandang kawirangan nganti pitung dino? Dheweke kasetrakno ana ing sakjabane pakemahan nganti pitung dino. Sawuse mangkono kena ditampani maneh. Ibu Miriam dadine banjur disetrakake ana ing sakjabane palerban lawase pitung dino. Lan wong-wong padha ora budal sadurunge Ibu Miriam katampan maneh. Sawise mangkono banjur budal saka ing Haserot banjur padha lerep ana ing pasamunan Paran.